وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وآل بيته الكرام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. Para hadirin, kula niki lek anu maca Fatihah mesti tamai mbah sing babat desa nggih. Ajane menurut sejarah wong Jombang niku kata wong hebat. Nggih menurut sejarah. Aya napa? Wong Prabu Damarwulan niku kelahiran Paluombo. Paluombo niku mriku. Ngoten iki lho. Jombang pinggir kilen sanding Kali Brantas niku. Danes. No. Denanyar ngulon terus Kecamatan Megaluh. Loh. Niku dadi raja Majapahit. Jombang. Diarani Damarwulan niku saking ganteng. Dan kang ganteng ya Damar melik-melik. Nggih. Apa maneh kepaten Damar. Jadi ngoten. Jadi Prabu Damarwulan wong Jombang. Biasa ini ku buruh ngarit. Mulane mbok sanding Sudimara niku ana desa Paritan. Iku biasane ngeritno jaran niku minggu desa mriku niku. Lah laire niku ten etane ngriku sing diarani Paluombo. Napa kata wong hebat Jombang. Lho, sampai diarani Patih Gajah Mada niku lho. Kelahiran Jombang. Ya napa rene? Niku anake Temenggung Kolondono kidule Mejagung niku. Dadi umpake pendopo niku watu kira-kiran sak dedeg. Lah iku biyen omahe sak pira tasik mesane iki dengriko. Ana. Umpama sampean jopo ya kapayu didol. Iku biyen oleh ngukirno ngono ae yo. Lho. Jadi anake Temenggung Kolondono niku telu. Sing barep niku jenenge Gajah Senong. Adikne jenenge Gajah Welo. Sing dadi patih nggo Majapahit niku jenenge Gajah Mada. Kata wong hebat. Saiki gajah lingbung. Jumlahnya ndelok sejarah babat desa niku subhanallah. Sing babat alas Wonokromo, Wonokitri sampai teko pinggir laut niku nggih wong Jombang. Mbah Halib ngoten. Mbah Halib niku Adipati Wirasaba. Mbah Halib kula ngerti ngoten niku biyen ponakan kula Sasap niku jenenge Ruhan. Goncengan sepeda motor. Sepeda motor ini ku elek.
Jane biyen sepeda motor elek ngoten mawon wis mlete kaya ngono-ngono ngene. Pasane Allah ten Sambirata ana wong angon sapi krungu sepeda tok-tok diuber. Sing angon gak mentas gandoli. Ditobruk. Oke. Sing cacakne niku mboten berat, adikne niku kaya mereteli sing jenenge Rohan. Dideleh rumah sakit umum Mojokerto, kula sambangi niku awake niku wungkul kaya kedepok olahane abu. Mojokerto gak saguh digawa nang Karangmenjangan. Kula mboten iso mriko awan bengi. Kula jam 10. Lho. Keluarga sing ngeterno pasien niku lanang wedok. Dideleng nggo jabone pager. Kemleler ngoten. Terus pintune dikunci kate gemboke gedhe. Lamara jam 10 bengi. Lah lapo kok kene mboten angsal. Kate gendong arek cili-cili ngoten niku. Kula niki mboten kok menesel tapi bingung. Lah iki dijak mulih iki ya montore gak kamot. Dicarno nggo kene ya apa wasane Allah dadak ono nyonyah londo sampean ro nyonyah londo nggih londo nyonyah nggih ngoten nika wonge putih daur ngomongin niku cara Jawa. Gus-gusan. Oh, kok aku dikenal wong kaya ngene. Terus iki wong temen tak duduk. Tapi tak sawang niku awake gepeng raine kuwi ireng separo. Ati kula wis gagas iki setengah wong setengah dudu. Dadak ngomong. Lah apa sih? Keluargane gak dijak mlebu. Lha wong dikunci kok. Rika iku ngawur ae, delok ta. Didudingi ngeten iki lho. Pintune wis maplak wono. Ayo dijak mudik tenggene tingkat 3. Lah kula niku digantengi masih nyonyah nang ngono ya gak bimbangi. Tapi kula mboten wedi dijak mudik nang mendhuwur kabeh iso mlebu ngoten. Terus kula ditakoni riko saiki kadhe nang ndi? Aku kadhe nang Ngampel. Nang Sarean ta? Gak. Apa? Delek sego samin. Riko iku bengi-bengi badokan nang jare ngono. Mosok lesu ka oleh ngono. Iya. Terus mrene kok jam pira? Ya sekitar jam 3 aku kok mrene, kok kono kajagongan sing ngono. Ya tantane. Iki kali Kaji Huda blimbing niku. Ada ya. Pun ten kene Ngampel. Delek sego samin. Lho, kula ngomong ngeten iki sing durung sarapan niku ngelekitu. Diceritane tok ngene. Ngelekitu kok cik gampange.
jam 3 kula teko niku lawang tetep mablak tibake keluarga sing nunggu pasien si lanang-lanang niku dibetoten kantor disidangno sing ngidang niku lanang wedok ngoten lah kabeh niku jawabe nggih ngoten sapa sing ngajak mlebu Gus Husain ten pundi tiange tasik kan ngapel mboten balik mriki nggih tadi dinteni jam 3 kula dipanggil nang kantor sampeyan Gus Husain nggih sinten sing buka pintu sing buka pintu niku sing nggawa kunci ngoten tolah-toleh lala napa kula nggawa kuncine Karang Menjangan wong kula roh Karang Menjangan kita sik pisan niki ya napa sini kirangan lah terus kabeh niku sing ngajak niku sampean bener kula ngajak niku tapi kula niki enten sing ngajak dadi mboten kok kula ngajak ngoten kula niki enten sing ngajak sinten sing ngajak kula niki wau dipethuki Nyonya Londo tawur malah kula digantengi niku nggih jenjing-jenjing munggane wong niku gepeng raine pereng seseh masalah sing ngidang niku gerutuk lanang wedok ngrangkul kula ampun bakas niku Pak lho takon kok ampun bakas kabeh niki wedi kali niku ngoten terkenal diarani hantu Nyonya Gepeng alhamdulillah tibake diduluri ambek gendero yes dadi lanang wedok padha ngrawangkul kula ngono terus ya napa palangge kula niki wau njaba diuring-uring gak mlebu-mlebu kok kandhane lawang-lawange dikunci Riko iku kakean ngomong endi dikunci didudingi ngeten iki pun mengong wah wong wedau pun khususan pokoknya kabeh niki angkat tangan nek anjene sing ngejak mlebu niku wau Nyonya Gepeng sing dijak Gus Husain pun mboten permasalahan apa-apa ngono nggih pokoke nek panggih Nyonya Gepeng mawon mumpun kadhik ganggu-ganggu kali sing nyambut gawe ten mriki niku ngoten biyen manajer mati nih kecepit lip Gepeng raine pereng sese lho ya kok ngono kok kenal ambek Gus Husain ya apa sing ngene iki ngono nggih pun kula pamitan mulih dadak esuk niku ponakan kula niku sing ajenge ditangani dokter niku muring-muring saya tidak mau ditangani ini nanti jam 10 saya akan dijemput kepala dokter kedokteran umum Kabupaten Mojokerto saya diajak ke Mojokerto saja kalau mboten ngerti urusan niku ruh pun nggo omah wonten dadak saestu kepala dokter mriku nggawa sedan ponakan kula dijupuk digawa mulih tapi wong-wong pikir-pikir
Lah ya wong kepala dokter ke Mojokerto konferensi nang Bandung. Iya nek gak nyonya gepeng mang bengi. Ade nggih diserahken. Nggih. Pun mboten kakean ngomong pun serahno langsung diterno mulih nang sasep. Jarine wong mendo-mendo dokter niku ngomong, wis gak usah tombo angel-angel. Diboboi uyah asem. Mulane sakniki kabeh tak kandhani sapa sing lesuh lho. Tambanono tombo kuno uyah asem. Waras kami sakniki. Nggih. Cerita ngoten niku semebar. Nggih. Bareng semebar niku kula ditimbali rahmatullah alaih Mbah Yai Akhyat Khalimi. Gus, awakmu carine oleh cerita ngene. Nggih, Mbah. Iku ngono mek mendo-mendo tok nyonya kepeng. Kok lalar gawe sih? Nyonya kepeng metu ya awakmu. Sejatine sing metuki awakmu iku mbahmu dhewe. Mbah Alip sing go betek iku. Mbah Alip iku Adipati Wirasaba iku biyen mbabat alas Wonokrama Wonokidri sampai teko pinggir laut ngono. Ndelok wong Jombang. Wong Jombang. Nggih. Tibae wong Jombang iku akeh wong hebat kaya ngoten niku. Paralis niku ya wong Jombang. Allah. Lha kok niku ngeten. Dadi sing metuki awakmu jelase duduk nyonya kepeng. Tapi Mbah Alip Adipati Wirasaba merga iku biyen sing babat alas. Wong biyen niku lho Gus, nek babat alas gak sare, gak dahar. Siji waktu Mbah Alip iku istirahah. Wong biyen iku nek istirahah mau lungguh. Ngadeg senden nggo wite kayu jati. Bareng ngono ana swara pating cerwet, pating brengok teko kidul ngalor parane. Mbah Alip niku ngelilir dadak menjangan pirang-pirang ewu. Kondo karo ponokawan besok rejaning jaman iki alanono desa Karang Menjangan. Sampai kena dikandani ngoten mesti muni alah. Paham lah. Nggih dadi sing babat Surabaya niku nggih wong Jombang. Ngoten lho. Mbok aris niki babat ngendi jange ngoten. Dadi mulane wong Jombang kudu terima kasih, masih wong Mojokerto melok terima kasih. Dadi pengayoman niku asli teko Jombang lho ngoten. Yen dadi raja Mojopahit ya wong Jombang. Iki Gajah Sena, Gajah Welo, Gajah Muda ya teko Jombang ngono. Parlis ya teko Jombang. Dan saniki monggo ngaji. Niku mawon. Matur nuwun rawuh. Nyuwun ngapunten. Muga senajan titik dadi ilmu sing manfaat.
nggih manfaat sampai anak turun.